Lah lah lah. Mas, 2 jari lumayan. Mas. Walah, sakmene tenan iwake lho. Iki ngluwi saka jentik iki, Mas. Iki gak ceprol, Mas. Dirilis dulu, Mas, biar gede dulu. Lah. Lumayan panpok. Kalem. Ya. Wah. Yo, rada akal maning, 2 jarian wae, Mas, 2 jarian, enggak apa-apa. Sip. Lanjut. Kena lagi. Ikan di pinggir. Tadi di tengah, sekarang di pinggir kali. Ini dirilis lagi. Es bolo kendor. Es kanca dolan awet cilik nih, Mas. Cuman pinter nih, Mas. Nggih, bakate kiambak, Mas. Kula mung isone lucu-lucunan ngoten niku, Mas. Lucu malah kula terus mriki. Ini, Mas. Ya, itu. Sih. Lanjut. Iwake ngenekan, Mas. Tak kira arep babon malah babon giamblok jebule. Wah, wis. Kene, Gus. Haup. Mas, karo Mas Falah. Yes, lanjut. Matno, Gus. Iki iwak, Gus. Lah, ya. Wih. Kedalaman lumayan ini, Mas. 1 jengkal lewat sedikit. Astaga. Hah? Halo, Gus. Lah ya ta. Drup ngono kuwi kena, Gus, sisan.
Iki Mas ana kanca sing DC tak ece to sak momoe nak ngece iki. Ya to sampai moh-moh. Glo Gus. Ulah, iwake gandulan. Lah, ya ta Mas. Iki iwak ra Mas, iwak tok ra ono dudohe. Cemplung, lanjut. Kena Mas akhirnya. Lah semene Mas pantesan ambles-ambles ora kena-kena tapi akhirnya kena. Lho Mas segini lumayan Mas. Sak derma mancingi Mas ra melu gawe teko dinikmati disyukuri lanjut. Gelo Mas. Sepira to iki wae? Oh, alah pantesan ra gelem ambles mundal-undul. Sakmene Mas. Sak terima kasih. Nah, kita rilis dulu Mas. Lanjut. Ra kaya wingi ning ngendi? Kene wong-wong keblondro. Glu tamatno kambangan kuwe Gus. Lah glu Gus. Aduh ucul. Wah, tiwas tak pamer-pamerke, lanjut dulu. Glole. Lah strike angger kambange nyilip-nyilip mesti strike, Lek. Wah, sip, Mas. Mas, lanjut dulu. Dirilis di belakang yang kecil.